Pitik Cina. Iki kan guyu ceko kan wong ki nyamang dikira ngrasani wong. Kan speaker iki ya kan Oh, halo Ibu Anur. Ya kene iki lho arep speaker. Halo. Aku mluke iki lho. Semene nang kono sampai sir-sir turu deh. Kok iso lho? Lepasan ki Ngantuk. Kalian gon Turu. kareng tadi mulai kan direne rokokan lho. Sampai ngantuk nek. Kowe kok lek ngantuk tau turu nang mester kono tak gane kloso pisan. aku ki pengen laku-laku ngono lho. Ya iya ta yo aku. Yung Kene, soto. yongko lah. Mbak Rifan, iki mbok didadani stok kene ini apa no? Enggak usah engko lek mangan ki diceduki dedene lho. Piye to dadak ngirit. Oh, enggak. Lah kok digon nutup ngene maksud. Lah kuwi piring kulo nganggo rokeh emoke eman-eman. Yo malah bang bayi. Ora lek kere. Aku ki kok mau seneni ya kok duduk. Lah wong pane ngirit lho. Kene tuku lebih-lebih ben ada fongpin neneng gresik neneng kotor kok. Aku wis kene wis pas. Pas kene. Yo lek kono ki aku lek muntali aku mau bisa. Iki nggih. Yo biyen iki yo budayan yo Pak. Heeh. Nggih kontane blosok-blosok jeruk Mongko di ngene baru tahu. Mongko cilik-cilik kan. Blontotan. Yo kayu barang kaya yo udah. Coba ngono kuwi ya Deman. Ini mbok gendute celemek ya. Mbok gendut sing gawe iki ya enek 15 dicantole kabeh. Tak lempi 3 oleh nesu. Dadine apa? Engko lek aku nggawe konten ngono nang Facebook dikomeni. Apa gunane babu? Omahe kaya kandang babi. Rumah samu musuh wong Cina, wong tuwek-tuwek iku gampang. Emangnya disigeki oleh. Barangnya dhek ndeleh ngendi diresiki kok dileh ngamuk. Goleki ra ndang cethuk ngono wis. Sampe salah. Aku ki go tapi kok ora pahit apa nih? Gila. Tapi ketan. Kok rada pahit iki kakan ragi. Masa iku? Iya. Sekilo yo jangan masih tok. Sitok lho, Beb. Potu pira jal? Kene kan gede to. Sitok. Kok setengah? Ya kuwi. Biasanya Aku siji ora dadi. Sing aku dajal dhisik kae. kowe iki nganu uteke kudu bersih. Ngomongi lek emosi Acara ngono ora acara dadi. bakar Mas Dimas. Bakar kenangan. Bakar mantan. Ya. Bakar cangkeme wong sing karek. Bakar wong ngacengan barang. Kita bakar telo kok. Njaluk wong telo bae kae, tak jawane piye lek isin. Ojo Mbak. Lho aku dremis wani lek ngene cah Endo. Ojo sampai bakar perkara. Perkara ya jane perlu di mutilasi ora usah dibakar. Dimutilasi, Mas. Hukuman. Sak songor-songore dimutilasi. Panas kok. Iso mau ada kono iki lho Beb jan bangetan kowe iki. Beb. Iso. Jan bangetan nek kancamu digane piring iki lho Beb. Beb, oh magetan angel. Angel. Ora kok iki jembok. Masa tak pemer kancane kata tumpangi jas pitik kowe lho. Masih ada piring barang iso. Padahal karena aku guyu. Panas sekolah. Panas. Tapi tak sepanas hati ini. Tak sepanas hati ini wong kae. Panasan. Kaya Jaluk. kaya ngene anu lho ndek cimit lah. Wes. Aku gak ngerti. Iya kae, mau didon aku kae. Cangkeme. Ya, mirip kuwi. Jan atas Mirip.